Yamaha PSR S750. Yeay. Kaki miak nengi suasana sareng angles iki setunggil tebang. Jenengan sing nyegaki Mas. Terus yuk siramu yang karaoke ning tetep nyamleng suasanane ya padha wae. Neng pinggiring ngitang karo ngilong ngaturaken sugeng siap dumateng para rawuh kakung saha putri ingkang tansah pinaringan kabahagiaan ing siang dan punika tasih sesarengan angles karaoke. Yuk, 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 hei, sing sayok, sing ngeruko nalikon ing wayang sore gawang-gawang mong kanton esme
menika karaoke. Ning penak. Ning pinggire pancen kaya ngene kudu ngemak putih. Oh nggih nuwun sewu Mas Gun. Ijih monggo. Yen iki wonten pamundutan.